bisa oke itu. Jiro lupat mau nempi tu walu sanga sepuluh jiro. Aku kamera mana? Aku. Telojo yo. No. Gak. Di masa aku kamera mana? Biasa murane ku. Pun biasa. Kevin tak wani. Urak manok bagi. Yo. Pak, halo. Teko anu gunung tunggangan lho suarane. Suara kok krungu tak wi aneh kok kono yo. Nek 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 iki. Saya parane ngulon iki, ngulon rono iki. 35 iki. Kono ngulon kono iki. Kene kene kene. Ning omahe wong iku. Mosok kono. Tak ada murid, tak murid lagi. Ada yang turun lagi. Yo. Budak turunan. Si piro lagi. Piro emang bi. Puro. Oh, ini seni orang tu seni ni Pak Piro Mani deh. Orang mana? Orang di sini, oi. Yo, orang mana? 15 yo, 15 sacet. Deh. Jiro lupat mo nempi tu walu sama 10. Jiro lupat mo nempi tu walu sama 10. Kayak orang mana yo? Peh, orang pulau orang mana? Orang pulau lagi. Saya rata. Saya orang katak, orang katak. Dua. Rompulai banter bisa nasi ini. Rompulai banter 30 pemborosan iki. Cekot. Nyemot pali. Ya Rabi, rapet pas mek 8 mek andak wani Pabi. 8 mek andak wani deh. Ning. Yung. Cimpling iki. Sakat. Yo, sakat. Sakat. Jiro lupat mo 67 8 9 10. Bisa oke itu. Jiro lupat mo 67 8 9 10. Jiro lupat mo 67 8 9 10. Wes. Piro iki? 30 katanya. Katak iki. Ketek urung katak ta ya, Mang. Oke. Giginya ompo rampo 11 jadi. Piro jet ini penutupan iki? Iya, karep. Aku deh, ana sendal mengaku. He. 25 iki. 04 6 7 8 9 10 05 6 7 8 9 10 05 6 7 8 9 10 05 3 5 oke kali 50 tetek sekuat rebahan iki yo 05 guys eksperimen antar handur iki awake arek ani. Aduh mekanik karo alien. Wes, dua iki yo. Woi, ke Markur ya sono udah. Nene. Juga aku tak tahu walu babi lawane babi walu ini aku senale. Alien. Planet. Ya tokno ya engko ngene ya. Heeh. Apa ya tokno? Oh, dhuwur arah iki.
penutupan. Apa penutupan ini? Penutupan ini kambing kuning. Seket ya buat teman-teman. Seket ya penutupan. Saya rasa ini loh. Mah. Seket ya lagi, seket ya. Seket, seket, seket. Seket. Cici loro telu papat limo enam pitu walu songo sepuluh loro lipat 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 papat limo papat limo guys. Eh cuma mundur-mundur kewerat ada meren cepet tiga he ada main dua nyampe gak pernah ini nyampe ngulon pong apa pernah nyetan aduh idol kenteng dua nih ya seru dua mas kui mas empat limo ini Pak 2 ya to 40 yo. Sopo sing ngono lan? Pak 2 ya Pak. Sebulan lah sebulan. Oh, kita ganti. Karan 30 hemat pertus. Wis masih iki, Mas. Lah iki asli penutupan lah iki, Penutupan. Entek yo. Entek iki. Sopo gek ge? Sopo anake anu-anu. Ngarep Mas Heri lor iki, kidule sopo iki? Nyo. Kidule Mas Heri pas ndelok apa jenenge? Nyo. Oh ngabar ki. Ayo ki. Pira iki, Mang? Malah banter kita harus 40 man. Nih. Bahwa anjel pertos ini kowe. Pah. 400 entek ae. Jegoreng kalen iki. Yo. Muhammad. Eh Mas yo. Sore ya. Banter seru Mas. Iya. Seru. Dan ini namanya munduran aja. Lah iki nek umbian kae no iya e. Gua. Saya nyumet Fabio tidak berkah no. Nanti pertas munyo. Hilang lah lo. Oke.